Wangi ya. Wangi kan. Masa urung? Yang kena gunting dede, gunting perawan. Gunting ireng. Oh, tipis ae, wis ngono. Pokoke bolong-bolong. Ya ning meja ngono biasane. Awar-awar ngono kuwi. Oh wes. Wala uwi tata to mo omah loro di rasi iki kan. Itu ngomong Ngomong goblok kok anyel aku. ambune blok. Babu. Jadi tak mau mbok goreng tak ini kan. Kan kok bisa kok. Jaremu potes dhisik. Lah kan kok bisa diadu dhisik kan kok sedemu kruto dhewe. Iki pertanyaan iki kok malah Berarti galemu kudu dhisik lah. iya to. Lah mau ditekoni Mbak Irin. Mbakmu nyawi potes dhisik. Kok saya maksudnya bilang iki. Amin. Iki lho. Ini saya ada dulu. Ya, datar yang ini. Kenapa? Bentuk antikis. Bukan ambune. Perapatan. Kuwi sepatu lek, sepatu lan sapa? Yuli Nustiana dhewe tanggal 4. Aku lagi kayak paling ngene mikirin muji tau tak lumpangi ngono. Yuli sulis Panggah moro. ya iya ta, Yuli sulis ngene iki jangan. Alah ora oleh apa panggah moro aku ngono. Ya sok bareng ya. Ya, Sapa kancamu iki? kancaku cah. Nanti kuwi tani mesti bareng lek sing digawe tak musuh bontoro. Cek sambung ya kancamu. Iso. Ya Adrian iki tetuke ning angka. Ning gone
ini ngerek gili kan. Dia kepala terus umur mendekati saya pas belum sing dulu itu kan langsung dia enak ya kan Dia yang tukul mau ya. Kurang. Untuk yang iwak itu. Kayak sirain. Saya karo pulang. 120 gitu ya. Kira-kira Cek loro. titik larang gitu. Sapu dia titik loro itu. Lah, Ulah itu. babu lo. Iki sing ndelok HP sapa to? Aku digas tiba tak wene iki ra dodol kok memang mas. Yang iki mau pemesian. Iki mau jam 11. Yo mek, gone Bu Is langgar ngono lho, Mak. Ngene Bu langgar ngono. Lumayan. Lah, Sopo iki? lek kerjane ning Jatan no sing Olah tak ngono ya. Yes, jodoh. sing badong iki yo ngono mek. Mek kene nggon Mas Budi apa nggon Bu nggon Mas Budi ngono kuwi anggeran. Sing suwi enak. Aku sing tak delok ya apa lek sing drakon. Cucu, isu novel aku maca anu sing anu ku lho. Enak to kuwi. Oh, enak to yo nggo visual novel videone. Masa Heeh. piye? Tak yang video isu novel ngono. Ora, neng aplikasimu kuwi wis enak lho videone. Neng anu tonton lho. Joko ono. Aku melolo kuwi. Ala tidak dapat neng ngono. Kuwi ora dadi to. Nek kok iki to. Oleh duit iki nek ya, tenan ya. Bener lho, mbak kuwi wae kowe wis ketarik piro pokok kan paling titik 20.000. Iso ning ketarik iki. Cara oleh 1000 kan mek 100 poin. Aku lah 1.300 piro. Tenanan ya, Gus. Aku wis tarik dana bolak-balik. Ya, melulu kuwi. Uduk visu. Bisa. Meloro kan yo ngono yo an. Kayak visu. Kalau pikir
akal mandune dek. Kuwi berarti. Suwi tapi kuwi ya. Iya lah ya 1000 lo mek 100. 1000 apa? 1000 koin. 1000 koin kan mek 100. Iya, ambil. Lah ya kudu sementing. Iki lho anu iki dek. Mak nganu ya mak ora dodol ya. Ya mbon di. Iya gini tak lari apa ya? Dandangin nyanyi. Gambar keluarga kan penak 6 tahunan. Kok kan tidak minyak nih. Gulungnya tahu. Yang kayu. Sukan dulu lah ini. Jadi sewilahnya langsung ngejuli sulit. Apa ini apa? Benteng ya. Langsung dulu mbak. Langsung nek ngono kae kok tak punya. Yuli sapa lho? Juli 5 tahun. Yuli nek ngono. Saya Juli mbak. Aku sing ngene ya kaca kae dendangku dendang dawa. Enak langsung kan budi yang bisa. Dendangku dawa dendang. Ngarani dendang apa? Wong ki mah agar-agar biasa terus tak kei pasta panjang. Agar-agar ndak berwarna. Warnane ijo deh, terus tak kei pasta panjang. Lah kok kedede kan. Wijune kok kaya cancol. Kayak cinco malan. Iki tapi enak rasane pandan. Ya tambahe. Agar-agar biasa mbak ini. Coba, kemung aku lek kuwi Nutrijel apa mbak sing lupa. Ono aku ngono Nutrijel apa agar. Pasta lho. Aku sok yasinan yo tak gaya. Pembi wong bodho. Lah selametan kok. Dan dia masuk itu biasa. Nggih jajan to mbak. Aku ora ngerti. Kan wong mesti lah. Dapur adalah kita dibuat jam. Waktu pada waktu terus
Tapi kayak orang entah. Dia bintang toh, bonus bintang toh. Lah MKI kan tak ubah itu orang coba. MK dulu nomor 0,1, 0,2. Mek mulung toh berarti. Lek mulung yo ora ora. Ora mulung. Lek mulung kan gator.